titenono bakal tak remet pelimu. Alah, kowe ape penjara aman. Ora mungkin aku di penjara, kowe bakal tak remet-remet tak antem bledos lato-latomu. Aduh, gawat piye iki? Ojo kuwatir, aman-aman, dhek lho bar iki mlebu penjara. Tenang ae, pembunuh berdarah kotor iku ora bakal iso ucuk. Astagfirullahaladzim, penjahate ucul. Ya ampun, piye iki motor aku. Tenang ae, tak uber penjahate. Tapi kowe ya kudu ngati-ngati, lak iso nyewa pengawal sing awake gotot. Motor aku kudu ndang golek pengawal sing ahli kungfu. Tuan Krep, aku diuber pembunuh berdarah kotor. Aku butuh pengawal pribadi ngawal aku. Pokok cocok bayarane kene. Tak atasane sapa sing ape wani ganggu kowe tak antem lato-latone. Jajal duduhno sapa wong iki ne tak loke. Pembunuh berdarah kotor paling kejam di Bikini Bottom. Bocah kok celuk aja urusan karo wong iki. Aku dhewe ora wani, aku mengundurkan diri.